niku umat-umat Nabi dulu. Tapi umat Kanjeng Nabi mbok bedudak kaya apa masih diberi waktu. Mbok menawa tahun ini gelem-gelem tobat, gelem-gelem poso, tahun buri mbok menawa gelem masih ada waktu. Cuman waktu itu Kanjeng Nabi pun memberi batas. Lubah ya mlubah, tapi aja nganti umur 40. Nek 40 yuk do tobat yuk. Mergo Kanjeng Nabi ngendikaken, man jawazal arba'ina walam yaghlib khairuhu ala syarrihi falyatajahhaz ilan nar. Sing sapa wong wis nglewati umur 40 kok keapiane durung iso ngalahno blere. Bener nene wis pokoke isih bedudak. Falyatajahhaz ilan nar. Siap-siap ring neraka lah wis. 40 karena ya 40 itu kalau usia umat Nabi ini sekitar 60 berarti sudah diambil 2/3 kira lah karek 20 ra ya kanggo wa'at bi'is sayyi'atal hasanata tamkhuha wa khaliqin nasa bi khuluqin hasan ya sing 20 kanggo mempoles diri banyak bertobat nek wong Jawa gampang wong soleh kumpul lanang.